Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima biqadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamiah pengausan majelis ilmu napa niki namine, Pak? Napa Bu namine niki? Napa? PRM. Napa panjangane napa? Pimpinan Ranting Muhammadiyah Banyudono rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing kawedangan sonten menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal bermuajahah bersilaturahmi wonten panti niki nggih. Napa niki namine? Oh, dalemipun Bapak Haji Hartanto dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Selawat salam kita sakatur dateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, derek tepang nami kula Wahid. Kula saking pengging Bapak Ibu. Nggih, monggo sonten menika dalu menika kita sareng-sareng ngaos ngaji kalih kula. Enten parian Bapak Ibu. Isi munggur kecemplung kali. Sing kompak no. Isi munggur kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur do sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas Wahid. Nggih, Bapak Ibu alhamdulillah sore malam hari ini saged kepanggih kalih kula Wahid Maklutik menawi panjenengan mbok menawi nyetel radio frekuensi 101,2 MHz FM, mbok menawi nyantol lah niku dolanan kula. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan sami gesang wonten ngalam donya samsaya selot dangu, samsaya selot sepuh. Niki kula ngagem bahasa Indonesia napa basa Jawi nggih? Hah? Campur. Nggih. Lah kula kelinane ngladosi ibu-ibu ngagem basa Jawa. Nggih, Bapak Ibu, alhamdulillah. Oh, ini berarti kurang ces, Mas. Ngecesnya kurang mateng. Alhamdulillah sore hari ini kita bisa berkumpul wonten ing majelis ini. Bahkan Kanjeng Nabi sampun paring dawuh sing barang siapa yang ingin diberkahi hidupnya, yang ingin dipanjangkan usianya, falyasil rahimah, jalinlah silaturahmi. Di antara bentuk silaturahmi, jangan percaya, Pak. Lah, suara kula pun terlalu indik soalnya. Di antara bentuk silaturahmi Bapak Ibu kula panjenengan kersa ngaos ngaji.
Ngaji niku ngatur jiwa, mengatur jiwa raga kula panjenengan. Sebab dalam tubuh manusia itu ada dua, jasad jasmani dan rohani. Jasmani makanannya nasi, bubur, mie ayam, spaghetti, bakso, niku jasmani. Kula panjenengan setiap saat, setiap hari selalu menjaga tubuh jasmani supados tetap sehat, nggih Pak Bu nggih? Tetap sehat. Mula ngendikanipun tiyang sepuh orang kuno dhewe termasuk guru ngaji kula Lengger Wahid enten apa Mbah? Nak kowe pengen awet sehat, kalau kamu ingin tubuh kita awet sehat, setunggal bangun pagi sebelum subuh. Napa Bapak Ibu? Bangun pagi sebelum subuh. Iki kira-kira masih santriwan santriwati tangine jam piro? Jam 3. Alhamdulillah. Tangi dhewe apa digugah? Tangi dhewe. Alhamdulillah. Insyaallah nak anak-anak panti, anak-anak lare pondok insyaallah bangunnya jauh lebih pagi dibanding anak-anak kita yang tidak mondok. Orang mondok sosok tengah 6 lagi tangi. Gitu gerabiakan lah. Makanya kebiasaan enten panti, enten pesantren itu bangun lebih awal. Kalau tangleti anak kula dhewe mondok enten MBS Klaten dua-duanya. Sing setunggal pun lulus niki magang ngabdi enten MBS 1 Tulungagung Jawa Timur pun kelas 3 lulus niki. Sing kecil baru naik kelas 3 MTS, cewek semua. Tangimu jam piro ya, Nduk? Jam 3 no, Pak. Lah, kok gasik men muano, Pak? Nak ora tangi risik ora kumanan banyu kok. Ngoten niku. Oh, sosok ya ora kumanan sego barang. Lah piye? Ya ora apa-apa, Pak. Oh, los pokoke. Ya itulah fenomena enten pesantren nggih ngoten niku. Pun ora gumunan anak-anak pondok niku. Maneka warna tingkah polahe pokal gawene. Soale kula pun nate nyantri juga mondok ngaso enten pondok pesantren Al-Hikam mriki Bapak Ibu. Sebelum kula ngajar enten MI kula ngasih 2014 kula keluar kula ngeboti enten MI Muhammadiyah Cangkringan. Dados kula nggih penate mulang mondok enten pondok pesantren Al-Hikam ngene, guru ngaji kula simbah almarhum simbah Ki Haji Ali Muhson. Lah niku. Itulah jasad kita jaga setiap hari. Bangun pagi sebelum subuh. Nomor kalih kula panjenengan menawi sampun bangun pagi napa? Nglilir ngucap syukur. Alhamdulillah. Menawi nderek donganipun Kanjeng Nabi, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Sering diwaos nggih Bu nggih? Mas-mas sering dibaca kan? Ya, jadikan itu kebiasaan. Nak kuwi lali yo, alhamdulillah aku ijo isih diparingi urip, iso tangi risik. Ngoten niku Bapak Ibu. Lho Mas Wahid, apa ya ana wong mapan turu terus bablas mati? Enten. Tangga kula dhewe mriko ndukuh. Bar rapat, dalune rapat bahas ngen pariwisata terus mapan sare. Bablas mboten tangi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedo. Lho niku. Malah dereng dangu kemarin juga enten dukuh ngen kula tetangga saya. Seminggu yang lalu piyambake cah enom. Mula niki nggih nasihat kula panjenengan. Jenenge cah enom numpak nika sepeda Scoopy apa kuwi? Sing tanpa personel iki lho Mas, apa kuwi? Ya sepeda itu goncengan orang nggo helm enen posisi teras Karangmojo Mas. Sing ngerjo nggunaku omahku kulon. Wong diantar pas dalan naik jenenge bocah mesti banter. Jondil sing mburi tiba jengkolit nang ngarep orang nggo helm kentepan koncone kentepan pit motor. Akhirnya gagar otak wingi siang meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
baru SMP kelas 3, SMP 2 Banyudono, SMP Jetak nak kula ngaran. Cewek niku. Lah itulah sing goncengke malah sing digoncengke malah meninggal, sing goncengke gur babak belur biasa, mboten parah, malah sing parah sing enten buri jengkulit. Wong biasa to. ABG sakniki ra anggen numpak pit mesti karo ngetik to. Tik mencelat bus. Terus tampane koncone dibruki pit motor. Itu nggih pembelajaran Bapak Ibu. Putra-putri kula panjenengan ketika mengendara, ketika HP berdering nak mau diangkat berhenti dulu, minggir berhenti dibuka. Sekiranya penting nak mboten penting ya dijarke mawon. Kula anggar ngepit kok HP-ne muni titit muni karepmu ora karepmu. Yang penting konsentrasi, nggih to. Lah itu harus ketika nanti sada selesai baru. Halo, pripun Pak, enten dawuh napa? Mas Wahid, sok malam Jumat ngisi aku ya. Oh nggih Pak, siap. Kita harus konsentrasi ketika berkendara. Lah itu. Nomor kalih napa niki wau? Mengucap syukur Bapak Ibu kula panjenengan syukur kita masih bisa bangun pagi. Nomor 3, ampun supe, minum air hangat Bapak Ibu, dikulinake minum air hangat 1 gelas air putih atau 2 gelas. Mas sering kan disediakan kan neng pondoke? Sering kehabisan apa? Disediakan. Berarti minum air hangat. Kula dhewe enten ngomah ijen, kula niku jomblo Bapak. Lah niku kita sediakan termos. Begitu bangun tidur glegek. Alhamdulillah seger. Setelah itu napa Bapak Ibu? Mandi pagi Bapak Ibu. Napa? Mandi pagi. Insya Allah anak-anak panti pondok sudah terbiasa mandi pagi. Mandi pagi niku ngentekane simbah-simbah niku, le nak kowe pengen awet sehat adus sadurunge azan subuh. Jam pinten, Mbah? Jam 3:30, jam 3. Pokok adus. Mbah napa mboten asrep apa mboten adem? Ya nak adem nak sekirane awake kurang fit, numpangke ceret dicampuri karo air hangat, dicampuri karo garam. Campuri napa? Garam ning aja nganggo sasa bumbu dapur ora. Malah dadi jangan loncom. Lah campuri garam itu untuk menetralisir tubuh kula panjenengan. Awake menjadi fit. Niku jaga kesehatan niku. Yang selanjutnya Bapak Ibu berolahraga. Napa Bu? Ibu-ibu asring olahraga to nggih? Kula anggar pagi-pagi ngoten sering ibu-ibu bapak-bapak ketika subuh pagi-pagi atau ahad pagi wonten niku do jalan-jalan. Ibu-ibu bapak-bapak ada yang bersepedaan. Wonten mungkin jajan bareng ten soto apa ten pundi lah itu. Dikulinakan setiap hari kita berolahraga minimal ya seminggu sekali. Kalau bisa setiap hari. Yang penting tubuh kita itu banyak geraknya Bapak Ibu. Banyak gerak banyak nopo? Gerak. Ampun lomah lameh. Nak gur lomah lameh malah gampang kena penyakit Bapak Ibu. Kita harus banyak gerak. Mula panjenengan titeni. Orang-orang tua kita yang banyak aktivitasnya, mbah kuwi ke sawah, ke pasar, berdagang keliling, dia selalu beraktivitas awet sehat. Mbok di kula, kakak tertua dari keluarga ibu saya pun mboten enten, bapak pun mboten enten. Kula niku dadi yatim piatu. Wis yatim piatu duda sisan. Wis menelongso iki. Werkudara manuk dara mencelok ning pager, Mas Wahid duda nak turu ngiler. Ora ana sing nglapi, dilapi dhewe. Tekan ngendi iki mau? Kan ngendi iki mau selali. Olahraga, harus jogging pagi. Nah, kesehatan itu olahraga yang baik itu jalan cepat. Set karena detak jantungnya deg atau menawi saged lari-lari kecil. Jadi jarak jantung kula jenengan deg ngoten niku. Atau jalan cepat
Sing sae mboten sah serandalan, dadi ngedak krikil, ngedak telek, ngedak aspal. Niku ning nak sakit pakai sepatu boleh. Pakai napa? Sepatu. Nak kula riyen cekeran, gandeng cekere wis kapalen kula saiki sepatonan. Lah sing lagi pun kapalen. Pun kapal, metu kapal ini ora iso ditumpaki. Lah niku sakniki kula nggih sepatu. Harus niku setiap hari niku orang yang sering berjalan kaki Bapak Ibu biasanya jarang pusing. Karena saraf-saraf ini diantaranya ora gampang ngeluh. Ning nak ibu-ibu sering ngeluh nggih Bu butuh akeh soalnya. Jarang sakit kita biasanya. Jarang napa pusing. Lah dikulinake jasad kula panjenengan itu kita jaga. Mula wonten pelajaran zaman dulu supados makan makanan yang bergizi, 4 sehat, 5 sempurna. Tapi itu pelajaran sekarang sampun mboten enten. Enten pelajaran sekolah niku pun mboten enten, enten MI, enten SD, ketoke pelajaran mboten enten ya Mas Abdul ya. Enake guru iptek pengetahuan, iptek ngoten niku. Ndak ada. Dulu itu zaman alitan kula, dulu masih kurikulum CBSA, cara belajar siswa aktif zaman biyen. Jadi kurikulum zaman dulu itu 10 tahun. Jadi iso dilangsirke kalih adine ngoten. Nah sakniki kurikulumnya gentos malih, ganti tahun ganti. Yang terbaru ini kenapa? Kurikulum berbasis cinta ya Mas ya. Wis enek-enek wae, pokoknya menteri ganti program. Lah itu. Dikulinakake kula panjenengan makan makanan yang sehat Bapak Ibu. Kenapa? Zaman sakniki orang tua sibuk bekerja, ayah bekerja, ibu bekerja. Terkadang ketika sekolah anak-anak itu gur disarapi napa nika nugget, mending-mending didadarke ndok tambahi sayur. Sok-sok gur sego goreng karo nugget. Padahal nugget sendiri itu cara vitaminnya ora patiya lengkap dibanding maem sayur-sayuran. Nggih napa nggih? Senengane goreng-gorengan, geprek-geprekan. Olah anak-anak saniki amit nyun sewu jenengan seleksi putune jenengan kon maem gudyang, maem sayur, angsal ABG apa? MBG enten sekolahan. Niki anggere ana sayure gur dicuthak-cuthik. Nduk, sayur nduk wortel, kobes, tomat enak kuwi. Iki kanggone Pak Wahid enak. Pak Wahid ora enak. Dur dijipuk kentakine tok. Ayo ki nasine. Bleh ngemil kentakine tok ngoten niku. Apa nek saos e, ngangge saos niku malah telas, Bu. Mula cah sakniki niku remene sing geprek-geprek yang pedas-pedas. Nggih napa nggih? Mula ampun kaget cah saniki omongane ya pedes. Mergane sing didahar, sing dimaem ya pedes. Benten alitan kula panjenengan beda. Alitan kula, alitan jenengan niku makme kan sayur-sayuran, nggih to godhog-godhogan, gudang-gudangan. Zaman saniki karena orang tua sibuk bekerja, tidak sempat menyediakan makanan sarapan pagi pada anak, akhirnya gur disangoni tok. Wis nyoleh, Nduk, bapak mlebu bengi, ibu mlebu awan wis nyoh. Wis selama mlebu sekolah, sementing tak sangoni sing akeh. Akhirnya pun apa? Pola makannya ndak terkontrol, jajan sembarangan. Sak menika banyak panjenengan pirsane sepanjang jalan ngen MI niki sing dodol maneka warna. Napa melih sepanjang jalan kula tingali nak ngen kula mriko ngangkruk ngidul niku pon meneh alun-alun mriko berbagai macam bentuk minuman. Kertas minuman niku. Kertas kula mbiyene gur es teh, es jeruk, es dawet. Wah sakniki minuman kok jenenge macem-macem. Rasane ya rupa-rupa warnanya. Mulai zaman sekarang penyakitnya ya rupa-rupa warnanya. Dan banyak menghinggapi kawula muda. Ampun gumun Bapak Ibu, ketika pola makan anak kita tidak kita kontrol, tidak imbang antara vitamin, mineral, karbohidrat, kok okeh manise, banyak kandungan kadar gulanya, kamangka
pembunuh terbesar di dunia itu salah satunya adalah gula pasir, pemanis buatan. Nomor kalih garam. Nomor 3 penyedap rasa. Lah ilat kula panjenengan ini nak motone, rekone ora mantep, ilate urung matuk. Nggih apa nggih? Apa meneh pas wayah ketika kita di orang duwe gawe sop ngoten niku. Wah, bumbune ngantek kileng-kileng to Bapak Ibu. Jenengan ada sop niku. Kileng-kileng lengone to. Minyake kileng-kileng. Mula ampun kaget sakmeniki wong tuwa kokean sambat. Banyak yang mengeluh. Alah lho sikilku aku lagi umur 40 ya. Boyo aku dengkulku ting celenut. Lah ese nekat. Minyake oke, maem nak ora asin ora mantep, nak rasane ora mantep ora doyan. Nggih napa nggih? Sego nak ora anget emoh. Zaman rikala rumiyin nalitan kula kalih Pak Arifin sego wadang doyan ya Mas ya. Sego wadange doyan. Anu lho urung ana model magicom, isi cething putih kae ditutupi, sosok malah tomblok kok pring kae ya Mas ya. Ngono kae tutupi sesuk diinget isih enek. Gue nak rantai dipepet dadi karak, digendar kan ngirisi dadi gendar. Casane iki nak ora anget moh. Lawuh nak ora enak ora doyan ora kepangan. Nah itulah banyak prediksi tahun-tahun sekarang banyak para kawula muda terkena penyakit maneka warna. Nak zaman biyen ki lara diabetes, gula, kuwi sing menyerang kepada kawula tua-tua. Zaman sekarang masa muda masih banyak, Bu. Kalau dulu kemarin kalau kenali kok ngontrol kayak almarhum bojo kula riyen napa? Apa jenenge? Kemoterapi. Garwa kula kan dulu sakit paru-paru. Ya, paru-paru kula langsung di kemoterapi sebelum meninggal dunia kan kemoterapi kula. Di sana banyak pemuda-muda pas kula daftar ten PKU gen HD ki apa jenenge niku lho cuci darah niku lho. Dadi enten mriku niku enten cah nom-nom ngoten niku. Nak wong tua-tua kula maklumi wong tua-tua. Nah, cuci darah seminggu 2 kali cuci darah. Seminggu 2 kali kula tangleti. Antar sinten Bu anu bapake. Pendang Bu ingkang HD. Wis suwe Mas, wis 7 tahun. Astagfirullah. 7 tahun Bu. Dek nelateni garwane 7 tahun cuci darah. Entene pemuda nggih ngoten niku. Pemuda do cuci darah. Enten mereka mending cuci pakaian nggih Bu nggih. Mantuk resik mereka do cuci darah. Apa penyebabnya? Salah satunya karena minum-minuman pemanis buatan yang tidak dibarengi dengan makanan sehat yang lainnya. Pramila kula nyuwun terutama generasi muda, makanlah minuman yang sehat-sehat. Wet-weten awakmu. Apa meneh sing perempuan-perempuan calon ibu. Pasti yang diserang nanti kanker rahim. Nak ora kuwi engko nak senengane pedes-pedes geprek-geprek asam lambung. Ger. Emah. Nggih napa nggih Bu? Wong ora mangan kecut-kecutan ibu-ibu ki lho, tanggane wah ora diundangi dipikir dadi asam lambung kok. Oh iya gene ya. Wong jaman aku mantu tak undangi. Nang kono mantu geni aku ora etok ulem kok jan. Ra cetha tenan wong. Ngoten niku terus dipikir, nggih to Bu. Jenengan pikir, dipikir-pikir mangane dadi mboten teratur. Mangane ora teratur diperiksake Pak Dokter. Pak Dokter, perut kula kok sebah mual, tengah ati kemramnya mangkel. Lah mangkel terus sakit mah asam lambunge naik. Niku mergane napa? Jenengan mikir tanggane jenengan niku. Nggih to? Pramila di antara penyakit modern sekarang karena kita banyak pikiran. Lha mula tip menjaga kesehatan ampun kathah pikiran. Yo dipikir nggih kenging tapi ampun nemen-nemen ampun jero nek dipingin jero sarape kena darah tinggi. Nggih napa nggih? Darah tinggi. Darah niku napa?
Wasa kramane napa? Rah. Geteh inggil. Darah tinggi. Lah mengke darah tinggi nak dipikir terus, gampang muring. Muring karo bojone muring. Karo anake muring, karo anak mantune muring, karo tanggane muring, karo muridé muring-muring tensine tinggi. Geblabasan ya. Bablasan dadi stroke, sarape kena. Nak pun stroke tambanane butuh sawetara wektu. Angel, angger pun ngancing-ngancing ngoten niku angel. Pramila kula panjenengan syarat kesehatan apa? Dari awal tadi napa Bapak Ibu? Bangun pagi sebelum subuh, syukur datang Gusti Allah, minum air hangat, mandi riyin, olahraga, makan sehat, atine seneng, awake seneng. Nggih Bu nggih. Niki dalu niki remen mboten Bu? Halo. Seneng napa susah? Remen, enten sing sakit? Mboten, tenggen kula paringi zam. Kula paringi zam-zam. Ning ya sak gelas mawon. Nggih kula dongaken mugi-mugi Bapak Ibu pinaringan badan yang sehat, rezekine lancar barokah, halalan thayyibah, syukur bagi kathah, turah-turah, saged kangge sedekah, saged kangge amal jariyah, ngragati sekolah, ngragati bocah-bocah, saged nggih betok sawah, saged nggih damel omah, saged nggih mundhut mobil mewah. Tesih turah ditabung saged dados nasabah. Kok tesih turah monggo panjenengan enggal daftar haji tindak dateng Mekah lan Madinah. Benjang titi wancinipun sedo muga-muga saged sedo kanthi husnul Allahumma purun mboten wonten niku Bu. Kula ya purun. Lah niku jasmani Bapak Ibu. Jasmani harus kita jaga. Mula panjenengan dipun elingke mulai sekarang Ibu-ibu, putune putra panjenengan dilatih makan sayuran. Latih napa? Makan sayuran. Lenggur, nduk, cahayu, cah bagus. Ayo makan sayur. Mbah, enak. Ayo, wis to. Nek ben gelem makan sayuran, engko sangumu tak tambahi. Tenan lho, Mbah, ditambahi. Oh, iya, ayo nduk yo. Ya gelem, Mbah Uti wis masak bayem. Tapi kok ra enak, Mbah. Oh, dicoba sik. Ngoten niku, Bu. Zaman saniki lare-lare makan sayur niku kadosipun angel, nggih to. Kula ngelateni anak kula dhewe ya angel kok. Tapi seiring dewasa suwe-suwe ya melu-melu. Angger jajan kula biasane ayam geprek ngoten niki. Pak pesen apa, Pak? Aku pecel nduk, kan ana sayure. Ya ana sambele, ana sayur. Ya wis Pak, aku tak melu-melu. Enten sayure. Melu-melu lama kelamaan akan mengikuti. Lah niku dilatih. Nggih Ibu, putune wayahe buyute dilatih dahar napa maem napa? Sayuran. Jenengan nggih masak sayur, nyontoni supados anak sekarang berkembang. Ampun bangsa geprek-geprekan, pedes-pedesan. Niku nggih bagus, cuman jangan keseringan. Niku cara kula panjenengan ndadosi tubuh jasmani kula panjenengan. Wah, wis arep ngisak. Yang kedua sisi rohani Bapak Ibu. Kula panjenengan niku mau sisi jasmani, ya olahraga, ya dahar-dahar sing sehat. Sesekali jenengan facial, gecel, napa? Nak wong wedok ngene jenenge apa? Diluske wajahe gen glowing ngoten lho. Nggih to? Glowing zamane sakniki do senenge skincare. Ndandake rae ya Pak Ipun, ndandake rae ora. Kala ki aku dijak anakku Pak Ipun. Tuku pupur, Pak. Ayo nyang Clarissa. Clarissa iki Kartosura Tugu Ngetan iki lho. Apa, Nduk? Tembas pupur ana bedak siang, bedak malam. Wah.
pelembab krim lah, wah tetek bengek nih kok, tetek kalih bengek sisan. Entek 700, entek 1 yuta, entek belalah. Wong wedok ora gate akeh men lho ya ngono. Perasaan bojoku mbiyen ora patek akeh sakmene iki ya. Lah itu seperti itu. Ternyata pemuda sekarang melok ampun gumun sakniki ana apa nek pariane kula lali suwe rata tak tokke. Sesuk. Lah jaga kesehatan niku. Yang kedua apa? Sisi rohani. Jasad roh kula panjenengan juga harus kita jaga. Napa makanan rohani? Kanthi kula panjenengan kersa nindakaken perintah agama. Mendengarkan petuah-petuah agama saking para mubalek, para kiai, guru-guru ngaji kula panjenengan. Lah itu nasihat-nasihat mereka. Itu yang kita butuhkan sebab roh jasad kula panjenengan jasad nak ora dipakani sulaya. Nggih napa nggih? Semanten ugi rohani kula panjenengan nak mboten nate mireng nasihat, pitutur luhur, pangandikanipun Kanjeng Nabi, nasihatipun para alim ulama, rohani kula panjenengan akan terasa kering. Nak lorone raga jasmani gampang tamban-tambanane. Nggih napa nggih? Jenengan kok keperang pirsa Bu? Teriris bahasa Indonesiane napa ya? Keperang niku napa Bu? Keplatok. Iya bahasa Jawa to Pak? Teriris. Sakit sementara waktu. Tambani ana obat merah dites mari ditencoplas mari. Nak kalau zaman alitan kula riyen lamat nggih Bu nggih. Lamat niku dosetke ngene. Nak ora ngono niku ilere bekecot. Ya Pak Ipin ngalami ora? Keplathok apa-apa kesandung godres-godres. Golek kan nyanggon botonan brengkal-brengkal ana iler bekecot. Iler tahu enggak iler? Tetes ke dititikke tetes ke wah anyep penak ya. Sak bekecote dipangan. Lah itu zaman dulu seperti itu tombone. Oh, saat ini kan pun maju pakai obat merah. Lah itu. Kalau jasmani itu gampang tambahan-tambahan nih. Keperang pakai tencoplas sehari 2 hari seminggu insya Allah sembuh. Tapi kalau penyakit rohani Bapak Ibu, rohani ini penyakitnya sombong, ujub, gembede, takabur ya sombong ya. Kemanti, kemeliki, iri, dengki, dahwen, golek menangi dewe, riak, seneng pamer, gitu. Omongane nyelekit. Nak orang nyelekit ora marem. Enten mboten tiyang niku nak ngendikan niku nak ora nyelekit ke koncone ora marem. Nak orang ngomong ngantek nandes nyangate ora marem. Ya ujah karo omong nyelekit anggere pamer anake. Di anakku saiki wis sukses. Leng siji dadi kentara, sing nomor 2 dadi polisi, sing nomor 3 dadi guru. Alhamdulillah. Wonten niku pamer karo koncone sing wong ra duwe. Ya sing ra duwe ya keloro-loro to Bu wonten niku. Ya wis dikabarke apa enake alhamdulillah di anakku wis do cekel gawe. Ning ngoten nek pun cukup to. Anakmu gajine piro terus dibanding-bandingke. Lah ngoten niku sing di bawah kita rak yo neraka. Alah ya Allah Gusti, bejo men dhe anak iso do kadadi kabeh. Anakku wae tak kon sekolah ae mogol, nggih to lah. Itu akan menjadi gap. Lah oleh karena itu penyakit rohani bedanya orang lain yang merasakan dampaknya kita tidak terasa. Ning nak penyakit jasmani yang sakit kula, sing keperang kula, sing ngrasake sakit kula napa jenengan? Kula, nggih to. Ngapain Mas sakit kok tanganmu mbok tencoplas? Wingi keperang kok bedi. Oh, yuk kok tanganmu wingi pas aku marut kambil keperang kok lah. Kalau jasmani yang sakit dia, yang merasakan dia. Tapi kalau penyakit rohani, drengki, serai, sombong, yang punya penyakit tidak terasa,
orang lain yang merasakan. Nembe jejer ngeten iki delok nyujah kae. Anggere wangi lho. Kalung gelang 5 dienggo kabeh. Apa meneh angger arep pentas hadroh. Kabeh kalunge ditokke. Gelange ditokke. Niku nak ngen kula mriko, ibu-ibu ngen kula. Lah gadah grup hadroh wae. Kabeh ditokke. Engko urung musik urung muni icik. Oh, gelange ketok krincing. Oh, alah gelange anyar. Anyar apa? Kuwi gur imitasi. Wah, jeneng wong atine serik iki, wong gelang emas yo diarani imitasi. Mergan dheweke ora gablok ya. Arep tuku ya kuwate gelang karet. Mula isine gur iri, meri, serai, dengki. Lah orang seperti itu dianya enggak terasa, orang lain yang terasa. Angger cerak karo wong iki kok mencap, plere. Enten mboten, Bu? Rencangin jenengan ngoten niku enten mboten? Kok jenengan piyambak. Mboten. Insyaallah jenengan calon penghuni surga, Bu. Nembe calon. Mboten napa-napa. Nggih. Wah, pun azan nggih, Pak. Nggih, Bapak Ibu. Penyakit rohani tambane panjenengan kersa sadar diri. Asring midhangetaken pengaosan, pengajian kados dalu ngenten iki dari para alim mubalik kanthi pangajab mudah-mudahan tubuh kula panjenengan yang terdiri dari jasmani dan rohani bisa kita jaga seimbang mungkin. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Pun cekap semanten ingkang saged kula aturaken kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallah fathun qarib. Fastabiqul khairat wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pas. Rabbana wa bihamdika. Wah, pas azan.